Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu maneh karo channel Mak Medini Keluarga Sederhana. Iki pemirsa yo, Mak arep seperti biasa iki ganti Mak arep bayar lampu pemirsa. Lampu bayar banyu. Jadi kuwi Mak kan ora sempet ya pemirsa yo. Dadine pas dinopo kae iki Mak balik, soalnya ning balik desa kantor iki tutup. Jadi iki Mak arep bayar banyu ning omahe pemirsa ya, muga-muga engko kertase digo bali pemirsa ya. Ben ora kecelik maneh. Soalnya sing winginane kecelik dadi Mak balik ora balik bayar neh nembe saiki. Lagi saiki iki Mak arep balik mrono meneh pemirsa. Wis muga-muga iki engko layang banyune digawa bali ning omah ya pemirsa. Ayo Mas. Engko sekalian mengko tuku ndok pecahan. Iki dadi pemirsa, berhubung Mak kan ya urung blonjo. Engko sekalian ape tak jak mampir tuku ndok pecahan pemirsa ning Gadu. Ben rondok miring kan langsung dimasak kanggo sesuk. Terus terang ki pirang-pirang dino Mak selama matun ki masake angger mateng pemirsa yo. Mak bontote yo tuku sego jagung bothok kaya ngono. Soale ape pas dina iki mau ya ngono pemirsa, arep goreng iwak basah lengone entek, soale Mas Andi bengine kuwi tak kon tuku ra gelem. Dadine yo keburu awan. Dadi yo Mak pesen karo Mas Andi tak kon masak dhewe kaya ngono. Delalah ki mau Mak pas bali mulai matun. Masake mok trimo digoreng biasa terus ndeke nyepus lombok kaya ngono iki. Dadi ki Mak ape tuku sekalian mampir. Piye jare? Larangnya ning perah. Larang bayar banyune. Ini nek gue potongannya. Kakek nih. Gitu, iya. Ini mas nyampe pemirsa. Alhamdulillah pemirsa iki Mak belok lagi. Bang bayar banyu to pemirsa, wis bar bayar iki Mak mampir golek telur pecahan. Jadi kanggo sesuk didadak depo iso disayur. Jadi miring kaya ngono pemirsa. Wis iku dilantik pemirsa sambil nunggu sing dodolan isih ngedoli kaya bosone sosis. Apa nek arane yo es kaya ngono kan. Baik pemirsa, berhubung sing duwe toko
disambi dodolan kaya es, teh, apa campur-campur kaya ngono ki lho pemirsa. Di lapak sing ono sosis bakar. Jadi tak tunggu. Sambil menunggu ki ono pom bensinnya juga. Pom bensin mini pemirsa. Jadi mae ben apa nek ngarani ora bolak-balik. Loh, ini jero ya anu. Ono sing ngeduri dhewe ketoke Mas. Ning jero ono sing ngeduri dhewe. Termasuk rame pemirsa. Matur suwun. Suwun nggih, Bu. Piye ndi? Ikan. Iki pemirsa mae. Di breki iki jupuki. Kuwi lho salamku dikonokno jupuki. Kuwi gelas piring. Gelas. Iki gelasnya ning dingklek kok kawit mae matur ora di kuwi. Lah iki mae pemirsa ya wis tekan omah. Ternyata biyo Pak bayar banyu entek wakih. Aku iki tukang tambal ban. Sak dalan-dalan. Aku tuku ndok. Banyu entek 150. Limo. Semari kan mbok banjir. Semari kuwi pemirsa, iki peteng. Sing marai banjir. Dikakno ditinggal kaya ngono. Aku iki tukang tambal ban. Golek pangan sandalan-dalan ngono. Peteng. Wong golek pangan ae. Golek pangan prei lho pemirsa, mesine rusak ae. Dadine nek wis enek mak jedor. Ono ban pecah maneh. Lho pemirsa, iki mang mae blonjo sekalian. Iki pemirsa yo. Matun barbar entuk duweke barbar pemirsa. Wis entek neh. Iki mau. Lho, kan entek sijine lenga entek, genti gula entek, apa entek kaya ngono pemirsa. Dadi iki mang tuku gula karo Royco. 1 kilo. Terus lapo le wis. Gulane 1 kilo ki mang mbuh pira pemirsa? Pokoke nek iki sama iki mang telure 20.000 1 kilo. Tapi telure iki kaya ngene retak-retak pemirsa. Mak golek sing ngene iki. Golek sing miring tapi iki gak teko jero pemirsa ya iki isih ana apa nek ngarani kulite.
Kemungkinan nek sing utuh Sesuk bantat ah. angger dicawi sindok wis kaya ngene pemirsa. Sesuk bontot ah. Rambutem lho. Bantat budak. Terus rambutem dikuncir awi. Bisa. Cepete ndi cepete? Aja mbok buaki terus cepet. Mripatem kena apa wi? Apa nih? Loh, mripatem gayer lho. Oke. Heeh. Perkara awakmu ora kunciran. Susah dadi kaya ngene. Ambo sisah. Oh. Lagi ditukokno ndok kene bontot tah. Iya. Bantat goreng dhewe. Dawang iwak panggang, iwak basah cek pernah. Bisa. Nek ngono aku tak mangan iwak panggang karo iwak panggang. Iwak pindang. Pindang. Iwak bandeng sik kan tapi Bisa tapi harus digoreng. harus tak goreng. Digoreng. Entak, saya mbok goreng, mang aku goreng dhewe. Mang kowe goreng pira? Cicok. Heeh. 3 Mang. Sik 3. Lagi pemirsa yo wis duwe stok telur. Dadine pas, Pak. Enggak. Pas. Duwe stok telur, dadi sesuk nek bontot mae, nek bontot ya pe dadar ndok mae. Diceplok-plok wis ben gelis. Wis pokoke buru cepet mumpung enek duwe Pak Lurah. Mumpung enek duwe Pak Lurah melok maten pemirsa yo. Kok nek wis rampung ya wis seperti biasa lagi. Kanggo sementara iki mae yo matun dan matun soalnya gung rampung pemirsa. Wis iki entuk gula pasir 1 kilo. Iki roikone sak renteng. Guys, roiko sak renteng. 6, 7, 8, 9, 10. Wis sirine entek mang roikone. Wis kaya ngene pemirsa yo. Lanjut mae mau makan nasi jagung pakai Jaluk. Pakai ikan bandeng wis ngono ae. Jaluk ke Pak E. Apa wong mok sitok kok mbok jaluk. Sego kuwi jek mbok tuh. Sego kuwi jek pemirsa bontot. Jadi apa tak buka neh. Wis kaya ngene iki ndek esuk muga-muga ya aja mampu. Dua apik kok. Apik pemirsa. Bismillahirrahmanirrahim. Murah meriah nasi jagung cuma 2.000. Ini saatnya kita buat makan malam. Mangan bengi. Soalnya ya urung mangan. Wis mangane saonone, sing penting wetenge wareg. Dina watu. Kue goreng. Syukur. Bismillahirrahmanirrahim. Piye to wi? Wis mbok tutul lho, Dik. Ya Allah kota kabeh pemirsa. Lanjut pemirsa iki yo, mae iki mang berhubung bayar banyune urung mangan. Dadine habis bayar banyu tak lanjut makan malam bersama nasi jagung. Sisa ndek esuk pemirsa yo dibontot mae. Dadi cek tak pangan neh pemirsa. Bismillahirrahmanirrahim. Cuma bandeng karo sambel rica-rica kurang lembut pemirsa sambel mae. Kecape mae jek wis mbok coploki terus kowe. Kecap. Nek kacer iya Enggak enak. jek perang. Wis sipel pemirsa, sing penting wetenge wareg. Besok kan ikut makan. Insyaallah. Pak kunjuk sego jagung iki. Masak buntel. Mantap. Nasi jagung buntelan godhong jati. Rupane nek dibuntel nyelosue tambah kuning abang. Mbak enak. Sedep mambu godhong jati.
Set. Aku iki tukang tambal ban. Hujan memang. Amber. Ning jero suplok kok kulkas, Mas. Kayak mana Mas hujannya? Yo pemirsa yo. Sing rumahan yuk, mangan yuk, bareng mak yuk, mangan sak onone. Soale awake wis kesel arep masak neh. Wis saras-sarasen pemirsa. Jadi sak onone wae. Iki mang sing bumbune anak lanang pemirsa. Tapi rasanya ya ono tumbare, ono bawange. Mata bubune sambel mau tak remukno tak kek ngono. Hah? Sambel kuwi mata tak dikene adune. Tapi meresep pemirsa soalnya iki mang nek goreng. Apa dinepno sik. Nek kue jagung ini yang cangkem peto. Gak anyep. Wis bar mangan kok. Wis yang penting wetenge wareg. Gak lesu. Iki apa le, Cah? Nek gegerku. Sampai penguripane apa iki? Kok cengkring-cengkring? Kucingnya ngenteni. Mah. Kok mangan di? Tunjuk gini. Hmm. Pak. Tunjuk gini. Oh. Tak pernah kau. Nah. Kelem bagus lah. Kan sego beras sama niki adem, anyep rasane. Kuwi enek sego beras sijik tek, Pak. Timbangan mangkok. Sijik kan arep. Pakai sak perongkat cilik. Nah. Kamu depan Pak Mudi. Kamu depan Pak Mudi dengan. Sama sih. Hmm? Bisa.
Mantep. Wes nang ini lah, yang penting sudah lupa. Wes balik. Lu anakmu udah mau. Apa? Kak siapa mau? Siapa? Hei. Aja, Aja. Ceng. APK Sofimaya Sindo tuh. Wes ngotak wae no. Oh, ini tak kasih ya. Ya pemirsa. Ya pemirsa cukup sak menae videone mak ya pemirsa ya. Videone mak sing kaya ngene ya pemirsa. Terima kasih yang sudah mendukung mensupport mak. Semoga rezekinya ngalir seperti Banyugali, Agung seperti Banyusgoro. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Ojo lali di like, di komen, di subscribe. Ditutul abang-abangnya ben iso ngikuti channelnya Mak Legini Family. Dadah. Makasih banyak ya pemirsa ya.